Pasah. Wong ayu. Iya, sayang. Gimana? Emang saya ayu? Biasanya nyopo lho. Lho piye to Mas? Kan kok gandrung aku yo terus terkesima berdebar lagi Iki wong berdebar. Jawa. Lah kok terus sing mau jawab aku melu-melu Jepang. Lah piye? Lah jare Dek Men Sister Hong. Sister Hong asarine ngono lho, Mas. Ora usah aku kok biasa wae kok. Pepujane ati. Pepujane atimu sebelah ngendi, Mas? Ngendi to, Mas? Atiku yo nang kene. Nang kene. Kene. Iki ati. Ati. Iki udu. Iki weteng. Oh, iki weteng to, Mas. Oh, ngono. Tak kira ki apa lho, Mas? Weteng. Heeh. Takok ngisore ra. Aku. Hah? Yen takok ngisore takok bapake kae.